telu. Keringetmu Ya tak lapane sik. Talah. Ci loro. Siji loro telu. Si kak sapa sing ngongkon ngecul nih nemplek mandek mungkin lagi tester siji loro telu ndang duh yo seket nah seket ya wis lah kan sapa kowe kan gak nemplek Duh nemplek mandek kok ya seketnya ya wes